sukma sinuksmaya winaya yasa Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasa kaliman tabih tenebihno saking elo-elo duni. Dumawahno ing tawang-tawang. Manggih kawulujengan Basuki Rahar Janing Kamulyan. Nuwun kawula nuwun para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang tansah hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen. Ingkang tansah pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tansah kawula pundi-pundi. Para pangemban-pangembating praja, satriya satriyaning nagari. Minangka pandom-pandom ing kawula daksih ingkang tansah kawula bekteni. Para alim ulama ingkang tansah rinten lan dalu sumandhing kitab suci wahyune ilahi. Minangka manembah kiblating budi ingkang tansah kawula pundi-pundi. Langkung-langkung dumateng ingkang hamengkugati panjenenganipun Bapak Muhammad Sariruddin dalah Ibu Dina Sri Maryani. Ingkang sampun netepi darmane ngasepuh hangrakit Cekar Cempaka Mulya Suto Ami Woho Siwi kanthi ing pangajab. Lan ugi keluarga agung besan Bapak Saliman dalah Ibu Sairah. Ingkang kinurmatan para lenggah para kadang para sutrisna budaya sedaya lan ugi ingkang kinasih pinanganten kekalih Nimas Ayu Diva Syaharani kalian Roko Mas Bagus Sukista Rohman. Atur kapurwakan sumangga sareng-sareng kawula lan panjenengan sami manunggu puja hastungkara ngunjukaken raos puja lan puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang ngakarya jagat ingkang sampun paring kesarasan dumateng kawula lan panjenengan sami. Saengga wonten ing prasaja menika saged makempal silaturahim wonten ing dalemipun Bapak Muhammad Sariruddin dalah Ibu Dina Sri Maryani. Shalawat ugi salam katur dumateng junjungan kita sedaya Nabi Allah, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula lan panjenengan sami hangantu-antu syafaatipun wonten ing qiyamul qiyamah. Allahumma amin. Para lenggah para kadang prasa tresna budaya sedaya kala sakanca ngaturaken gunging panuwun dumateng ingkang hamugati panjenenganipun Bapak Muhammad Sariruddin dalah Ibu Dina Sri Maryani. Ingkang sampun nimbali kawula sakanca saking Campur Sari Klaster Musik sowan ngabiyantar wonten ngarsanipun panjenengan sami. Saderengipun donga pangestu dumateng pinanganten kekalih Nimas Ayu Diva Syaharani kalian Roko Mas Bagus Sukista Rohman. Mugi-mugi dados pinanganten ingkang sakinah
mawadah warahmah. Allahumma amin. Para lenggah para kadang merusu tresna budaya sedaya kangge miaspining swasana. Wonten ing siang menika kawula sak kanca ngaturaken sugeng rawuh, sugeng midhangetaken dumateng para lenggah para kadang merusu tresna budaya sedaya. Setunggal mbaka setunggal wonten ing dina menika kawula turi jumeneng jengkar sawetawis saking sanggar palenggahan para widyawati kang sampun nyengkuyung kalian klaster musik wonten ing dinten menika. Mugi-mugi kawula sak kanca saged pareng anglipur dumateng para lenggah, para kadang para sutrisna budaya sedaya lan khususipun keluarga agung Bapak Muhammad Sarirudin dalah Ibu Dina Sri Maryani. Sumangga ingkang sepindah kawula aturi jumeneng kangge miyak spining swasana wonten ing dinten menika Nimas Ayu Ema Ayu dia kawula aturi jumeneng saking sanggar palenggahan. Sumangga klaster musik. Aturaken sugeng siang Nimas Ayu Ema Ayu dia dinten menika. Sugeng siang. Sugeng siang, Duk. Alhamdulillah dipun paringi sehat bagas waras yang menika saged sowan wonten ngasanipun Bapak Sarirudin kalian Ibu Dina Sri Maryani ya, Duk ya. Mudah-mudahan diparingi berkah barokah untuk keluarga besar Ibu Dina kalian Bapak Muhammad Sarirudin. Ingkang salajengipun semoga kalau teri jumeneng jengkar saking sanggar palenggahan widyawati ingkang kaping kalih monggo Nimas Ayu Ovi Amara Klaster Music. Nimas Ayu Ema Ayu dia kalian Ovi Amara Wilujeng siang, selamat siang. Selamat siang Mas Alhamdulillah diparingi sehat bagas waras Dok ya. Hari ini luar biasa klaster Mutiara hari ini panasnya cemetar pokoknya. Matur sembah nuwun Dok Ovi. Kangge ngancani Dok Ovi kalian Nimas Ema Ayu dia Widyawati ingkang kaping 3. Kalau teri jumeneng sumangga saking sanggar palenggahan sinengkuyung kalian Air Pro Audio Klaster Music sumangga Nova Amelia. Aturaken sugeng siang dumateng para lenggah para kadang para sutrisna budaya sedaya sampun cemawis wonten ngasanipun panjenengan sami Triwidyawati sinengkuyung kalian kanca-kanca klaster musik lan matur sembah nuwun ingkang sampun tansah setia ngancani kula sak kanca saking klaster musik Air Pro Audio ngaturaken sugeng siang ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi ing martika dalem Trubus Tiadi kairing donga pangestu mugi-mugi pinaringan berkah barokah wonten ing dinten menika. Sumangga kangge miyak spining swasana suko parisuko kalian klaster musik Campur Sari.
Diucapkan selamat siang dan salam jumpa bareng bersama klaster musik untuk panjenengan semuanya, keluarga besar dari Bapak Sarirudin maupun dari keluarga besar Mas Sukista, dan membuka kesempatan di siang yang berbahagia kali ini. Tidak lupa kami mengucapkan matur sembah nuwun, terima kasih. Salam jumpa hari ini bareng bersama La Domex live streaming kita hari ini. Semoga suko parisuko kalian klaster musik campur sari. Mas opo wis lali sliramu
Matur sembah nuwun, terima kasih Nduk Emma Ayudia, kemudian Nova Amelia dan juga Ovi Amara.